Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Wa nazala lan tumurun lama maros mangsane liwatan sapa nafar sapa sekelompok. Derenge ayat ini. Wa nazala lan tumurun lama maros mangsane liwatan sapa nafar sapa sekelompok menas sahabat sing sahabat. Liwatan biro julin ketemu kelan wong lanang. Wong lanang Bani Salim sing Bani Salim. Wa hale utai rajul yasufu. Iku ngiring sapa rajul. Wa naman ing wedhus. Assalamu alaikum salam sapa rajul alaihi mengatasi sahabat. Faqaul mongko padha dawuh sapa sahabat masallama alaina illa taqiyatan. Masallama ora uluk salam sapa rajul alaina ing atase kita. Illa taqiyatan kecuali krana wedi. Illa taqiyatan kecuali krana wedi untuk menjaga diri. Gampangane ana wong kafir uluk salam ning sahabat. Sahabat itu nafsiri uluke salam ora krana iman tapi krana wedi diteror, diperangi sama dhisik. Faqatalu mongko padha mateni sapa sahabat ing kafir. Kalian nek kondisine perang. Faqatalu mongko padha mateni sapa sahabat ing rajul. Wastaku lan padha ngiring sapa sahabat wa namahu ing wedhuse rajul. Kok kale matur yen kondisi perang. Yang suasana napa ono perang. Apa sing tumurun wa nazala apa ya ayyuhalladzina amanu. Ini dados faile wau sing awal wa nazala lan tumurun lamma marrawna faruna sahaba apa ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Ida darabtum nalikane lunga utawa tumandang sira kabeh. Tumandang utawa lunga fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Ketika kamu tumandang demi jalane pangeran, fatabayanu mongko amri nggih kejelasan sira kabeh. Fatabayanu mongko amri nggih kejelasan sira kabeh. Aja main pukul, aja main bunuh. Wala taqulu lan aja ngucap sira kabeh. Liman maring wong. Alqa kang numibakno sapa man, alqa kang numibakno sapa man ilaikum maring sira kabeh. Numibakno atau melakukan atau mengaturkan assalamu salam. Wong sing wis ngucap salam ning kowe aja omongi, aja vonis, aja komentari lasta mukmina. Lasta ora ana sira iku mukminan iman. Lasta ora ana sira iku mukminan iman. Wong sing ngucap salam dhuwire salam himpun dianggep Islam, senajan to dhuwire kafir. Kowe aja ngucap lasta mukmina, ora ana sira mukminan ku iman. Hitung sare assalam bi alifin wa dunia. Ayat tahiyat isi penghormatan awil ingkiyat utawa manut dikaulihi kalimat syahadah. Kelawan ucap kalimat syahadah ala tikang ya kang tirati ku amaratun dadi tetenger ala Islam ing atas Islam. Lasta mukmina. Lasta mukmina wa inna ma qulta hadza taqiyatan li nafsika wa malika. Sampean komentar lasta mukmina maksudnya wa inna ma qulta sing ngucap sira hadza ing iki ngucap taqiyatan krana menjaga diri. Taqiyatan krana menjaga diri li nafsika maring awak ira wa malika lan bondo ira. Fatak tulu mongko mateni sira kabeh ing ikilah man. Tabtahu na'aradul hayatid dunya. Mari salah iki. Tabtahuna goleki sira kabeh. Tabtahuna goleki sira kabeh. Aradul hayatid dunya ing materi ing benda penguripan dunya. Tabtahuna goleki sira kabeh etatubuna bidzalik aradul hayatid dunya ing materi penguripan dunya. Mata tegese kesenengane dunya. Rupane minal ghanimati ghanimah. Minum minul bayan, cara nak min bayan ya jadi boten saking mata ing kesenengane dunya rupane minal ghanimati ghanimah. Terus fajtanibur rijsa minal ausan, mongko ngedohi sira arisa ing jemberan minal ausan kang biru berhala. Mriki ya sami minal mati rupane mata hayat dunya minal mati yaiku ghanimah. Terus ngendikane Allah Ta'ala fa inda wahi maghanimu katsir. Mongko iku ana ing kersane Allah. Fa inda wahi mongko iku ing kersane Allah. Maghanimu utawi pira-pira ghanimah, utawi pira-pira dunya ghanimah, pira-pira aset. Maksudnya maghanim teng mriki mboten ghanimah kados perang mboten. Sing teng ngene ayat maghanim. Fa inda wahi mongko iku ana ing sandinge Allah maghanim utawi pira-pira dunya. Katsiratun ingkang akeh. Kowe ora perlu nyangka wong iku kafir, terus kowe sah mateni hanya karena kepengin untuk dunya. Tuhni kum kang iso nyemugihna apa maghanim. Tuhni kum kang iso nyemugihna apa maghanim kum ing sira kabeh. Angkot limislihi saking mateni sepadane man. Limalihi krana dunyane man. Angkot limislihi saking mateni sebagian man sepadane man limalihi krana dunyane man. Kadzalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Dina asbab nuzul kula itu asbab nuzul. Asbab nuzul niku kula mun matur ya, dadi riyen kondisi perang. Kondisi perang itu siapapun dicurigai. Dan karena dalam kondisi perang itu orang boleh membunuh dan otomatis barang bawaannya itu jadi ghanimah. Ini cerita riyen. Dalam kondisi perang itu tiang boleh saling bunuh, ya, dan otomatis barang bawaannya jadi nopo ghanimah. Ngeling-ngeling hukum riyen ini hukum dasarnya ngoten asbab nuzul. Di riyen itu kan faktor musyrikin haitsu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuru lahum kulla maksud. Jadi semua kondisi, semua tempat itu jadi arena perang, jadi medan perang. Nah, konsekuensi dari hukum perang, setiap yang terbunuh otomatis barang bawaannya jadi nopo ghanimah. Mau niku eling-eling piye. Bareng ana sahabat pas mlaku-mlaku ngerti wong kafir sitok nuntun wedhus. Ya wong kafir ya grogi lho, wong sahabat lunak-lunak. Akhirnya saking grogi lho salam. Assalamualaikum. Tapi pikirane sahabat iki mesti perkara wedi. Uluk salam mesti wedi krana demi dunya. Dunya ini maksudnya taqiyatan limalihi, mesti munine salam. Nggih, iku krana taqiyatan li nafsika malika, mesti demi dhuwit lan demi penyelamatan di. Akhirnya muni assalamualaikum atau melontarkan kalimat Islam itu sama sahabat tetap dihukumi lastamu ina. Jadi nggih. Jadi wala taqulu liman alqa ilaikumussalam lasta napa. Nah, cuma eleke sahabat muni lasta mukmina iku demi tabtaguna ardul hayatid dunya. Mergo nek mukmin kan gak oleh dipateni. Nek gak dipateni berarti ra entuk wedhus. Mulai dhisik kok ngajar sahabat. Tunggal sahabat itu nek ana cewek ayu muni lasta mukmina. Mergo nek dihukumi ghanimah oleh dicekel wong dadi amat. Kalau balik ini malah, jadi ayat ini banyak rontok susah. Di riyen itu kondisinya itu perang. Nah, perang itu gak ada akibat saling boleh bunuh. Karena saling boleh bunuh dia akibat barang bawaan itu jadi apa? Ghanimah. Sahabat, sekelompok sahabat liwat ketemu wong kafir sing nguluk salam. Ambek sahabat tetep diomongi lastamu, aku ora mukmin. Wa inna ma qulta hadza taqiyatan li nafsika wa ma kowe ngomong ngono iku ben donyamu selamat, awakmu selamat. Akhirnya tetap dibunuh. Nah, dengan dibunuh berarti barang bawaane sing rupane wedhus iki dadi napa? Ghanimah. Iki sing dimaksud tabtahuna aradul hayatid. Kowe memvonis nek dekne ora mukmin iku mok demi golek penguripan dunya. Mata'ahan minal ghanimah. Nggih. Nah. Terus fa in dawahi maghanimu katsira. Mestine kowe ora perlu nyurigai wong ora mukmin. Kula baleni iki. Mestine kowe ora perlu nyurigai wong ora mukmin hanya karena tabtahuna aradul hayatid. Mergo hakikate ning ngarsane Allah Taala iku ana donya, ana ghanimah sing luwih akeh. Jadi asal nuzul ini kula baleni malih. Riyen itu kondisi perang. Kondisi perang itu orang saling curiga. Jadi orang saling curiga. Berhubung saling curiga, ketika sekelompok sahabat liwat ketemu wong kafir sitok dan wong kafir wedi terus uluk salam, tetap dihukumi ora Islam. Nah, berhubung dihukumi ora Islam, tetap dibunuh. Dibunuh, barang bawaannya otomatis jadi nopo? Itu ditegur oleh Pangeran, ngono iku ora oleh. Ditegur oleh Pangeran, siapapun sing cara lahir itu kafir, asal sudah melafalkan kalimat salam, yani muni assalamualaikum, atau melafalkan kalimat syahadah, maka tidak boleh dihukumi kafir. Jadi otomatis tetap dianggap mukmin. Nggih, mulane sahabat ditegur wala taqulu liman alqa ilaikumussalam lasta mu'mina. Jangan pada orang yang sudah melafalkan salam pada kamu tetap mbok hukumi lasta apa? Mau kue demi tabtaghuna aradal hayatid. Ini wau kados riyin. Misalnya ini kalau rak balik, niku asbabun nuzul. Aku kalau bolak-balik matur kan, nak kok ida tafsir namung setunggal sing nyangkut lafaz iki baku nih. Niku al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Jadi yang dipakai pegangan itu umumul lafzi, lafaz yang umum. La bi khususis sabab, ora kok ndelok sebab. Kabeh sahabat itu kabeh Quran turun faktor Nabi Muhammad, tapi Nabi Muhammad saiki wis kapundhut. Kabeh Quran turun si faktor sahabat, saiki sahabat wis kapundhut. Andai kan Quran itu terikat oleh asbab nuzul, berarti Quran nggak berlaku sampai sekarang. Mulane kabeh ulama ijma al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Mergo khusus sabab mesti periode Nabi mbek sahabat. Asbab nuzul Quran nak Nabi mbek sahabat. Semua peristiwa itu mereka anggap qul ya Muhammad. Kali wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Mesti kita tahajud di Nabi Muhammad. Masuk madun untuk kita tahajud, masuk madun untuk kita ke Pangeran, ke Jibril kan gak mungkin. Tapi wow al ibratu bi umumil lafzi. Berarti sampean nak ngaji ya. Nak bengi kowe yo tahajud, kowe iso Rumanto, iso Mustofa, iso Madun, ini jenenge al ibratu bi umumil lafzi. Lagi khusus sebab. Lah nek sebab ayat itu jelas ning topik Kanjeng Nabi sing wahyu Kanjeng Nabi. Tahajud mesti Kanjeng. Padha wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Dongane hijrah, misalnya dongane manggon omah, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin. Waktu yo khitab pada siapa saja, kowe nak manggon satu daerah, dongo adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin, beri tempat masuk yang baik, nanti kalau keluar ya keluar yang baik. Ya itu siapa saja. Jadi al ibratu bi umumil Qul itu kan kue, kamu. Meskipun secara sebab jelas itu khitabun lin nabi. Paham ya? Artinya apa? Al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ketika sudah menjadi Quran, qul ya siapa saja. Meskipun cara asbab nuzul sing dikhitabi sinten Kanjeng. Di sini al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis. Akhirnya kita tahajud itu sunnah. Sampai sekarang tahajud itu siapa saja melakukan tahajud itu sunnah. Sama ra iso ngelah lho, tahajud tak domire ning Kanjeng Nabi, berarti sing kongkon tahajud Kanjeng Nabi. Kita ora mboten saged. Iki jenenge al ibratu bi umumil lafzi. La bi khususi sabab. Ora kok kelawan khususnya sebab. Khususnya sebab sinten? Nggih Kanjeng. Tapi Quran sudah menjadi umumul lafzi. Paham ya? Ini penting, ini jadi punggerani ilmu tafsir ya. Muktamadu ilmu tafsir namung setunggal niku. Al ibratu bi umumil lafzi la bi khususi. Ya sami misalnya kados Pangeran ketika menciptakan manusia itu malaikat protes. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Masa engkau ya Allah akan menciptakan orang yang berpotensi merusak di bumi dan mengalirkan darah. Ngendikane Allah Ta'ala, qala inni a'lamu ma la, aku itu weruh. Umumul lafzi itu tanpa melihat cerita. Umumul lafzi intinya Allah cerita, kebijakannya itu diprotes. Paham? Umumul lafzi Allah cerita, kebijakannya diprotes. Terus Allah nganggo hak kebesarannya, yaitu inni a'lamu ma la. Meskipun secara asbab nuzul konteksnya ya asal usule kasusnya itu malaikat proses. Allah. Padha menyangkut hijrah nggih ngoten, wa rabbi adkhilni, asbab nuzul tentang Nabi napa? Hijrah. Nggih. Tapi mun dadi makna umum, nggih, mun dadi makna umum, siapa saja yang menempati satu tempat atau satu daerah itu disunatkan muni napa? Wa rabbi adkhilni mudkhala. Nggih. Mulane kata Abdullah bin Mas'ud ngendikan iqra'il Qur'an fa ka'anna Allah ta'ala khataba 'alaika. Niku masyhur ini catatan dari Dewa Ibnu Mas'ud sebut iqra'il Qur'an fa ka'anna Allah ta'ala wa khatabahu 'alaika. Kowe maca Quran kaya-kaya Allah Ta'ala ini ngitopi kowe. Jadi angger sampean maca Quran wa qul, itu mesti perasaan sampean dikitopi Allah. Padahal kita tahu betul qul mesti ya Muhammad. Umpamanya untuk wahyu Nabi Muhammad. Tapi kita harus merasa kena kitab itu. Mereka itu tadi al-ibratu bi umumil. Misalnya qul a'udzu birabbil falaq. Qul jelas Nabi Muhammad. A'udzu ingsun Nabi Muhammad zaman itu macam ini, tapi kan Nabi. Tapi perasaannya semua orang mukmin ya kayak itu. Kayak Allah ngendikan ning kowe qul, kowe iku minta bahwa qul. Rupane a'udzu birabbil. Paham ya? Jadi eling-eling. Ini al-ibratu bi umumil lafzi. Sing digawe ibro, sing digawe pegangan umumul lafzi. La bi khususis. Ya, ini kalau tak balik tengah ayat ini. Ayat ini niku cerita, ana sahabat dalam kondisi perang. Wong kafir tetep dihukumi kafir. Senajan to wis uluk sa. Mergo nek dihukumi kafir iku duwe akibat hukum angsal dipateni, terus engko entuk goni tabtaghuna aradal hayat. Riyen dalam kondisi perang. Ini kados sakniki ngoten. Kulo bolak-balik matur, suudon ngono kali. Suudon sing berangkat kok data. Ana suudon perkara kuwi. Kulo gak sering numpak bis, kulo bolak-balik. Sampai nak sanggup ngepas 10.000. Mbok pinggire mau maling, mbok wong saleh, kowe ora kepikiran dicoba. Wong sak dhuwitmu 10.000. Iya betul. Jadi kowe nak suudon perkara ana indikasi, potongane kok copet, kowe lagi ndelikne dhuwit. Jadi nak sanggup 10.000, suudon mbek wong ngenteni ana indi. Tapi nak kowe sanggup 10 juta, HP regane 4 juta. Kowe iku masuk pinggirem kiai mbok wali abdal curiga. Paham? Berarti curiga nuruti mergo kowe duwe donya akeh. Sajane kowe ora roh datane wong iki maling ta soleh ta wali ta markai kan gak. Cuma kowe nggo barang akeh dadi ora suud. Lah zaman sahabat ngoten. Wah, anggere wong mayoritas posisine suudon. Minoritas posisine sing disuud. Niku wis sunnatullah. Kok saiki jamaah tabligh ku minoritas. Wong NU sing suudon, mlebu masjid aliran. Tapi sebenarnya awal-awal zaman kita sing minoritas ya kita sing dicuri. Kuwi kuwi sunnatullah. Kowe ning kalangan santri mayoritas santri. Ana wong nasional sakjane kepengin dadi santri tenan. Kok melok ngaji nyusup. Jadi wis sunnahe Pangeran gawe macam ini. Padha menawa kula nek ana wong melarat lapor kula, Gus, kula melarat di sisi Pak De kula sugih. Ya bener sepundi niane Pak bener. Angger wong sugih niane wong melarat. Angger wong melarat di sisi. Maksudnya sebetulnya nek wis sugih pasti nyanyi. Ya mergo gak mungkin ana kejadian kowe melarat nyanyi wong sugih. Sing dinggo ya ngene kok. Tugale ana wong ayu kowe seneng, kowe elek. Gus kula seneng kowe kuwi wae elek seneng wong ayu. Nah ora ana sunat wong ayu seneng kowe elek. Jadi pancen Pangeran itu duwe sunnah. Jadi Pangeran duwe syariat tapi ya duwe sunnah. Syariat Allah Ta'ala wong sugih ora oleh nyanyi wong kere. Tapi sunnah Allah Ta'ala gak mungkin ana wong kere kok nyanyi wong sugih. Mesti sing terjadi wong sugih nyanyi wong kere. Wong numpang ya ngono. Sing ditumpangi nyanyi sing numpang. Ora iso. Pangeran mbok kowe muali sudut langit gak iso sunnah Allah balik. Wong numpang nyanyi sing ditumpang. Gak iso. Jadi gak iso sampean ngeluh. Bapak numpang sia-sia, wis adone anggere sing numpang disia. Iya. Ora mungkin wong sing numpang kok nyia sing ditumpang. Sing ditumpangi ora mungkin. Meskipun cara syariat gak oleh wong sing ditumpangi nyia sing numpang. Wis pancen Pangeran nggih, lha iku jenis sunnah. Nggih, dadi sampean gak usah kaget. Wah, itu presiden otoriter, presiden mendolimi rakyat. Mulai dhisik selawase, sunah Pangeran. Presiden dolimi rakyat, raja dolimi rakyat. Gak mungkin kan Mustafa dolimi SBY. Mbok kowe wali sundul langit, kowe gak mungkin iso malik keadaan Mustafa dolimi SBY. Meskipun ana syariat, rupane wong kuat ora oleh dolimi sing lemah. Kulo anggere ana wong ora kulo diani kaya biasa, bener bener suci, ngoten kok bener. Ya nek kowe juga kemungkinane dolim. Lah nek marat kemungkinane didolimi, zalimi luwih apik. Bodoh kiai mbek santri kemungkinane ngoten iki, santri bagian dikongkon tetep ngono. Menjadi sunah Pangeran, nang kiai tukang ngongkon, santri bagian dikongkon. Ora iso diwalik sunah. Bebek kiai ngongkon ngongkon. Malah lucu santri ngongkon apa? Lah itu udon ngoten niku zaman sahabat. Karena sahabat merasa mayoritas, kalau wong kafir sitok liwat, uluk salam. Pikiran sahabat paling perkara wedi jelas kalah itu. Ya, paling uluk salam krono wedi. Tetep dituwabu, sahabat ya pateni. Pateni ujung-ujungnya kepen mayoran wedhus. Mari perkara salah iku mergo tabtaghuna aradal hayatid dunya, ujung-ujungnya demi penguripan dunia. Padha kowe saiki suudon mbek wong pinggir mak perkara godhek 10 juta. Ora krana roh datane wong iku kan. Ujung-ujungnya perkara mempertahankan aradal hayatid. Nyatane kan duit 10.000 langsung turun sek. Ora roh pinggir copet, ora mudik 10.000 langsung turun sek. Iso wae pinggire wali abdal. Cuma kamu godhek 10 juta, akhirnya suud. Jadi suudon ngono lho, ono sing butuh data, ono sing koyo. Lah rata-rata suudon kita sing pertama Kang Romanto, mulane dolim. Gara-gara ngesai HP larang, atau ngesai duit akeh, kita apa? Wah, tapi itu sudah motor HP orang lipat buat pikiran, nomor lagi bos sepeda. Biasa lontar gak Mas Pur, tinggal turun. Oh, hilang ya. Wah, jadi itu masalah sing riskan. Lah kita itu sering ngalami hal gitu. Orang sadar nah itu melanggar perintah Allah Taala. Ini mau suudon karena rasa mayoritas. Suudon karena kita ngerasa soleh. Kalau bolak balik matur kok ceritanya Nabi Isa. Misalnya kalau ngeten kan kelompok ngaji, gamane kelompok wong soleh. Cara ana lonte liwat, tanggung fasik liwat, perasaane sampean ganggu. Wong lonte kok melok ngaji, wong fasik kok melok ngaji. Hanya karena kita ngerasa soleh, kono minoritas. Tapi justru iku sing mari donya kolak-walik ngono. Iku sing mari Allah ora rido iku. Iso wae wong lonte fasik ku liwat-liwat ngarepe wong soleh kepengin ketularan soleh. Sampean menutup hae dekne iso dadi wong soleh. Mulai iki zaman sahabat, padha. Iki ning ceritane hadis Nabi duka mbek sing mateni. Sampai ning riwayat hadis halla syaqaqta sadruhu. Oh gak kok dedel dadane. Kowe kok roh nek oleh muni salam iku mau krana golek selamat. Iso wae dekne Islam tenan jarene. Mboten Nabi, perkarane wedi terus uluk salam. Afala syaqaqta sadruhu hatta marra salasa marra, ngendikane riwayat sampai Nabi ngendikan tiga. Iso wae lonte sing sowan kiai, wong nakal sowan kiai kepengin tobat tenan. Kiai ini cuma menutup diri nganggep iku elek. Kaya kasus zaman Nabi Isa, ana wong mateni 99. Ambil kiai ditakoki, wah, ora iso ditobati Pangeran, mateni kakian disambat. Akhirnya ditakoki dipateni pisan, nggih mboten kan ngoten. Niku hadis sahih. Berarti genep mateni wong 100. Terus takok kiai sing kiai tenan, ulama tenan. Ora, Allah Taala wasi'ul maghfirah, tetep kowe iku iso tobat. Tapi tobat ono syarate. Kowe saiki ora oleh kumpul wong nakal. Jadi kowe kudu lunga min ardisu ila ardis solihin. Akhirnya dia niat mondok, cara saiki ya niat mondok. Pas ke tengah-tengah luwih sithik dia mati. Malaikat azab ambek malaikat rahmah rebutan. Sampai saking rebutane terus dikon meteri. Angger kok ardisu kok luwih dekat, berarti wong elek. Mergo berarti perjalanan urung panjang. Jadi dihitung jarak kau main diknya sama kiai do endi. Ternyata lebih dekat ke rumah kiai kate Musa Ziro. Berarti gamane luwih parah ning ardi solihin. Akhirnya untuk rahmati Allah. Nah. Kasus meneh kados Wahsi. Jadi ini kula ngelingno tenan. Terutama kita-kita kan nganggep awak kita wis soleh. Mergo santri ketunan di santri wong ngundang kiai. Malah wong kadang lakopi mursidul ummah. Penunjuk umat, kemudian aku wis di santri. Nyebut jenenge mulai murabbi ruhi sampai al alim al alama. Sampai tanggane bingung. Jenenge asli ku sapa? Lagi. Lha kisah nyata tenan. Wong lugu-lugu, rak sak kula namine madun, tapi nak santri ning ngendikan muni wonten alimi alamah bareng. Fadil barang. Fadil. Malah itu mau tetap besok fadilah. Nah, kita ini jangan terjebak hukum adat kayak itu. Hanya karena kita komunitas soleh, hukum wong ya. Kayak kasus paling nyata itu Nabi. Nabi itu orang paling dekat Allah. Saat melihat pamannya dibunuh, jadi Sayyid Hamzah. Kulo tak jamin hadis kula soleh. Sayyid Hamzah dibunuh, dicacah, bahkan jantungnya dikemakam. Nabi sambil duka, nggak mikir wong potongan itu untuk hidayah. Nabi sebagai basyariah bahkan sampai sumpah, "فوالله لأمثلن بك سبعين رجلا من الكفار." Demi kematian engkau ya paman, akan saya gantikan 70 orang. Ini mati yang kita pergi ganjili wong 70 kafir sampai mati. Wes ngono Nabi perang Uhud. أدمي وجهه. Nabi luka, kepala ini luka. Terus gigi serine rampas. وكسرت رباعيته. Sampai Nabi ngendikan كيف يفلح قوم فعلوا بأنبيائهم هكذا. Tidak mungkin wong sing memperlakukan aku koyo ngene bejo. Nyatanya Allah Ta'ala juga nganggo kitab ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. Iku ora urusan mas, tak kei tobat, tak kei azab jare Allah Ta'ala. Iku ora urusan tak kei tobat, tak kei. Nabi mendem, tenang. Ora nganti detik, ora nganti menit, Wahsyi tobat. Bar mateni Hamzah, itu berarti muslimin bar mateni Hamzah, Nabi gak pusing. Dipateni nyatane wis Islam, gak dipateni lagi bar mateni Hamzah. Oke, dicoba. Ya, nabi tenan, nabi tenan. Ngambil standar keputusan Allah Ta'ala سمعنا atau sampai siap. Misalnya orang wong mantan lonte jadi bunyai, itu mesti protes. Atau mantan wong fasik jadi kiai, ini protes. Wong rapati ngalim jadi kiai kayak protes. Padahal wong jadi wong tua ada identifikasi itu soleh hal pengiran kita, dan kita pun teman. Kita boleh ngatur wong soleh. Syaratnya jadi wong soleh itu ana kiai, soleh wis suwe. Kita gawe aturan ada hukum adat. Cara Allah ora ngono-ngono-ngononan. Umar mantan preman dadi khalifah. Terus iya betul. Umar mantan preman, preman pasar Ukaz. Pokoke geng Wonokromo. Gak apa-apa misalnya bekas macan tampil kiai oleh. Umar mantan preman ora trimo dadi wong soleh. Khalifah Rasulullah, Amirul Mukminin, komandan. Ora sekedar kiai, sak dhuwure kiai Umar, padahal mantan preman. Tapi kita pas ini, jadi kita mursidul Umar itu diam-diam kepengen mursidnya kita terus. Jadi wong kiai kayak mau kan jadi pangeran atur. Mulane bener nangani anak mesti ilang. Kok kurang ajar. Anak kiai sak generasi mesti ilang. Kan kadang kurang ajar. Dan wong dia jadi kiai, dia dibatasi. Pangeran diatur-atur. Nabi lah ngoten, karepe Nabi nuruti emosi, kepinginnya sing mateni Hamzah ya sampe bledek ta apa. Jebule malah iman. Dan sing disayangi Nabi malah munafik. Orang-orang sementara mbek Nabi disangka ahli jamaah malah munafik. Iki kelompok Abdullah bin Ubay bin sing jelas-jelas melok perang melawan Nabi, rupane waktu malah iman. Piye kan keadaan santri para kembodoni kuwe. Nggih, utawa mangkel perasaan, wong liya kepingin ning ati kuwe. Mesti coba. Kula nu coba paling berat yang pangeran sering ngoten Marmanto. Kula nu anggere munajat mbek pangeran, stok kono iku ribet. Yang kula sering ngomong mbek santri-santri. Pangeran duwe sunah lucu. Lucu tapi wong ora sadar. Ngaji di depan wong gak wani. Napa Gus? Wong paling bosen iki bojo mbek anak. Itu nak mbok angen-angen kurang ajar. Sing grogoti donya, sing mangan duwe, mangan rezeki bojo mbek anak. Mbok perjuang. Lah wong sing mbok anggap musuh lawan bisnis apa malah sing dadekno kowe entuk duwe. Kanca kerja mek kowe gumedhing lah, saling utang-utangan wilayah jadi ning pasar. Gedhe koyo apa sing mari entuk duwe iku iku. Mbok gedhi. Lah wong sing mesti sing tak duwe aku mesti. Kalau balik ya, pengiran udah sunnah lucu. Dan itu terjadi. Ya lah. Mitra bisnis belah bisnis, gue ketika kayak apa sih kemarin itu duit jutaan gitu untuk di atusan ini. Iya betul. Wong paling besar nih ya anak bojo itu malah sing ngentekno. Tapi kowe kue dengan bawa gue tak boleh. Mulane Allah Ta'ala gawe rahmat sing wong ra sadar. Yaiku meskipun kowe gedhe mbek mitra bisnis, Allah Ta'ala ku gawe selalu kowe hubungan. Maksud sering kecewa disulayani utang, ibu sering. Tapi Allah Ta'ala delalah kowe gawe iku akur terus. Bukan nyatane kena rukun mbek anak bojo tok ora mangan. Tapi wong ora sadar menuruti nafsu, wong ora sadar. Aku kulaan pitik bodoh nih, kulaan roti di bodoh nih. Sak jopa hapusine wong iku tuh ndadekno rezekimu ora sadar wong. Ya terus saiki kancanan mbek wong sing mbok senengi tok. Misalnya seneng kiai sapa parani, Mbah Nawawi, anak bojomu kancan. Nak ora kelaparan. Iya. Loh, kiai ini ngoten, kiai kumpul santri ora tau entuk dhuwit. Kumpul bupati digedhingi Umar dolim malah entuk dhuwit. Pancen Pangeran di sunnah wae. Mungkin biasa biyen ngoten. Kalau aku jare wong akeh entuk nang santri umum entuk. Kerja aku mbek Muhammadiyah. Kalau nggak nggak ada duit, malah duit kok wong Muhammadiyah. Itu bolak balik ada repot. Oh, kerjanya di kampus, malah rumah santri. Berarti tak dibolak balik. Padahal santri rata-rata gedeng wong. Nah, dibolak balik repot. Karena ini hukum bolak balik ini. Wong liya nyenengno kowe, keluarga juga nyenengno. Wis tok ngono. Mulane kula niku wonten kanca sugih njuk saran kula. Gus, kula niku hubungan kula ambek bojo niku seneng. Toh kathah lebih bojo, tapi saat ini wonten masalah sithik. Pokoke mboten masalah berat, masalah perasaan wong. Tangan bojoku ngendakno duit. Ya terus kula critani. Ya apa ada duit, malah ada duit malah repot. Lah suwi tak ceritani. Kabeh wong nak mbok angen-angen ngono kabeh. Cik kiai, cik wong saleh, cik wong dolim. Untuk duit itu kok mitra bisnis. Mesti ngomong sing setengah rapati disenengi. Mungkin ini bisnis mesti kecewa. Ah, mesti sapa yang masih bisnis hasil lah. Mesti kasusnya gak kakak. Wis bisnis paling sakral, bisnis hasil lah. Tapi piye sing kowe entuk dhuwit perkara iku? Iya, betul. Kowe mergawe ngeluh, mbek kanca mergawe ngeluh, mbok kurang ajar, mbok nyulayani janji ini. Tapi kan entuk dhuwit kok iki. Lah sak soleh-soleh bojo santri ame ngentekno apa? Dhuwit. Kok sekali-kali ku mbok kowe ngitung ngono. Lek wong ngentekno dhuwit. Apik-apik bojoku tukang ngentekno. Nah, mulane kula bolak-balik, hukum sing tertinggi bener kula. Pokoke hukum tertinggi sing kena nggo sangu mati ku amrullah. Cara ngerti akal iku wong munafik kan. Iki kita ngapiki bojo ku amrullah, ngapiki anak ya amrullah, ngapiki kanca bisnis ya amrullah. Mergo umpama ki nganggo hukum nafsu. Misalnya ke rasional kok wong barat bener, wong barat free sex selingkuh. Makanya jangan bojo gak segalane. Wong iya iso ngekeki seks, iso ngekeki dhuwit. Sementara bojo malah menjaluk. Jadi cara hukum gak anggo amrullah kan. Malah kadang wong lanang minta bojo gak ngono, ya tak aku senyum ke malah merengut. Beda-beda. Lah wong selingkuh kan perkara ngono. Wong sing wong liya mbak aku rumah, kok kowe sing bojoku gak rumah. Misal iman pas-pasan ora mesti selingkuh. Versi di kota selingkuh mesti gambarane ngono. Bojone ra rumah, sekretaris luwe rumah mesti pikirane selanan. Bojoku ora tau nyat aku koyo ngono. Padha wong gedeng anak rata-rata ngono. Anak ora pati dihormati. Lah dek kiai ning ndi dihormati. Kulo sering roh kiai nang nyentak. Aku lho ning ndi dihormati, malah aku ora hormat. Wong kiai bodoh cara aku. Ngajine kurang taktik. Mestine ora utang ngono. Tak usah ora mikir perbandingan-perbandingan wong liya hormati aku, kowe ora hormat. Terus terus ngono. Wong wedok liya nyati aku, kowe bojoku malah ora. Terus ora ono bare. Sajane kan ya paling bener ya amrullah. Ada pakai amrullah, ngapi bojo amrullah, menghindari zina amrullah. Masuk kon servis apa aja tetep haram. Jadi kudu aku. Iya bener. Tapi wah, nglakoni amrullah ku abot. Mergo manusa mesti diutak-atur hukum adat. Masa perasaane sampean lah mesti ngoten. Kados kiai-kiai ngoten. Perasaan. Ini padahal kiai ini termasuk wong soleh. Ayo aku ning jobo dihormati, dia hormat aku, anak kurang hormat, keluarga kurang hormat. Pemenang gue perhatian rumah itu. Terus aku dia pati merhatekno, hormat perhatian. Kadang wong perbandingan ini ngono. Padahal konco perhatian lagi pirang jam, pirang dino. Tapi sawangan ini wis ngalang-alangno liyane. Wong tua aku ora tau mikir aku koyo ngono. Paham ya? Itu hukum adat. Jadi mau menuruti hukum adat itu dunia itu kuat. Mereka mesti ada sisi-sisi sing rasional. Lan ngendikan Allah Ta'ala walau ittabal haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal umpama kebenaran anut sesuai pikiran mereka. Ahwa'ahum la fasadati samawati wal tatanan rusak. Misalnya Mustafa gedeng kancane dagang roti, Romanto gedeng kancanan mergawe ini. Gamen dibodoni men disulayani. Terus mutung dipedhot kabeh. Ora mangan tenan, ora disantri ora duwe bojo. Mergawe mati tenan. Jadi umpama kok padahal nak nuruti seneng kan karepe wong mbek wong disenengi. Tak hubungan ambek sing disenengi. Tapi Pangeran senine ngene. Ini betul kan sirine ya ora siri, sebenarnya sunah ngono, senine Pangeran. Iku justru ketok anak manusa iku bodoh. Bahkan anak insan udah luman jahula cara Pangeran. Wong manusa mesti dolim, mesti bodoh cara Pangeran. Jadi doliman ora sekedar dolim, akeh dolime. Jahulan ya akeh bodhone. Lah ora akeh bodhone biasa, awake sampean kan nyongko nak ngurmat santri bojo wis gondang. Mbek kanca bisnis bertutang-bertutang mangkel. Padahal nak saya sampean saiki ngene, kancanan mbek sing boten tok, kancan bisnis pedhot kabeh. Nak rata kok. Dan cara wis. Lah nek gedeng mbek kancan roti wis pedhot kabeh, mesti kumpulan ambek bojo tok. Gak kukut itu. Kalau Islam Indonesia dari gedeng Cina, ya lereni hubungan mbek Cina. Dagang-dagangan tuh, malah tak kok kalau minta itu Pangeran seni seni. Mana Allah Ta'ala itu cara ahli sunnah duwe sunnah, ya duwe syariat. Ya sunnah contohnya ngoten niku. Allah Ta'ala duwe sunnah. Nek wong wedok ayu menarik, wong kecoba. Tapi di syariat nek ora mahram ora oleh seneng. Ora oleh protes Pangeran. Gusti, mbok wong wedok ora menarik ben ora kecoba. Berarti wedok kan nyucek tang dadi watu. Jadi itu sunnah. Jadi Allah Ta'ala duwe sunnah nek wong wedok ayu menarik. Gak iso misale rukin, Gusti, kula kecoba rondo. Mbok jenengan damel wong wedok boten menarik ben kula ora kecoba. Lah nek ngono apa bedane syariat digawe syariat ben kowe ora kecoba iku mergo tedire wong ora wong wedok kecoba. Mulane ana syariat ben ora oleh kecoba. Lah wong wedok iku watu tah boto ora usah rukin, aja ngeloni boto, ora usah dilarang ora mungkin kan rukin ngeloni boto. Justru ana syariat itu perkarane ana sunnah. Padha apa gawe sunnah dhuwit ku menarik. Terus ana syariat aja nemen-nemen dewakno dhuwit. Mau dhuwit sekira menarik kok kertas biasa ora usah. Paham lha iku mulane itu bener ahli sunnah, ana sunnah, ana syariat. Lah repote sunnah Allah Ta'ala falan tajid sunnatillahi tabdila wa lan tajid sunnatillahi. Jadi kowe anggere melarat ya kok mungkinane didolimi. Sing sugih dolim. Ora iso sampean pepeh wali abdal Gusti kula ben ngubah keadaan wong melarat ora didolimi wong sugih. Kemungkinane wong melarat dolimi wong sugih ora iso. Wong ora sugih ndredeg kok. Paham ya? Jadi niku benten ya antarane sunnah. Menawi paling bener mbon ngandel kula. Jadi kabeh hukum sampean niati amrullah. Kalau sampean rumah anak perintah Allah. Rumah bojo perintah Allah. Apik mbek kanca perintah Allah. Nak mbok rasionalno. Cara Imam Malik, hukum kok mbok ilatno iku iso rusak. Mbok rasionalno iso rusak. Misalnya mbok rasionalno kan ngono. Mulane bener-bener nak mbok rasional bener wong sekuler. Orang sekuler tuh kalau nyervis teman bisnisnya, sak dhuwure nyervis keluarga. Mergo dekne dianggap kuwi sing luwih ngentokno duit. Pebisnis yang ada rumah nyervis anak buahnya, nyervis keluarganya, nyervis mitrane kan luwih gede nyervis mitrane mergo sing. Ya, tapi itu enggak anut syariat. Anut syariat ya enggak. Kita golek nafkah demi anak bojo. Nah, Imam Malik ngendikan hukumnya Allah Ta'ala sesuai fitrah. Kebarkan misalnya wong seneng anak bojo, golek nafkah demi anak bojo. Ojo mbok rubah nuruti ilah. Nak nuruti ilah rusak. Memang misalnya nuruti ilah, sekretarisku nyervisi aku luwih apik ndang bojoku. Kan terus polak terbalik. Paham? Terus Imam Malik nyontokno iddah misalnya. Iddah itu kan tarabusul mar'ah muddatan, ya wong wedok iki dikon ora kawin sementara sampai memastikan rahimnya itu bersih. Misalnya tiang gadah haid berarti syarat-syarat buruk. Ya terus Nabi Anusina syarat-syarat buruknya. Utawa 4 bulan 10. Ya. Nah, sekarang misalnya untuk pertanyaan, ada teknik medis yang sudah canggih atau jelas-jelas wong wedok itu mandek, paham betul? Jadi wanita itu sudah puluhan tahun kawin juga mandek. Lah nak ta'rife iddah ben memastikan nak rahime itu kosong. Berarti misalnya mau itu jelas mandul terus gak perlu idah. Ya. Pentingnya idah kan untuk memastikan nak rahim itu kok kosong. Sehingga pas dirabi wong liya ora terjadi ikhtilatun nasab, jompar campure nasab. Ya, jadi misalnya nah alasan itu yang jadi pugeran. Nah diwalik. Sekarang kalau sudah jelas, ya itu orang go janin, atau terkenal mandul, atau lewat penelitian medis terus diketok rahimnya, jadi gak mungkin ngandung. Padahal tujuannya idah benar terjadi ikhtilatun nasab. Nah bu alim ngono hukum kan rubah, Hermanto. Oh, berarti rasa idah. Kemudian aku yang enggak terus الحكم يدور مع علته. Apa malah karu-karuan? Jadi hukum tambah mbok kei alasan. Tambah kuwi kalau kula bolak-balik matur, mulai bener wong sufi swarga beda obong. Kowe sak nyembah Pangeran belum swarga. Muga Pangeran awal-awale gawe swarga kowe sik nyembah to. Bener Pangeran, bener kula. Nyembah Allah ya karena perintah Allah. Nek karena swarga nek dibalik ngono iso jamin. Lalu sampean dul. Kowe nyembah aku apa? Ya ben swarga. Gua ora gawe swarga, kowe sik nyembah aku bisa. Gitu saya nyembah gitu. Berarti ora mlebu swarga kan? Berarti swarga neraka bener beda bumi Rabbi Adawiyah. Ruwet nak ibadah krana swarga. Mungkin diwalik, nak awal lagi swarga, wong kowe terus nyembah. Apa dia terus gak Tuhan hanya karena gak gawe swarga? Lah hukum rata-rata wong nuruti nafsu karo mantu. Contoh paling gampang nih, Bud. Ini contoh paling mudah. Ini yang dicontohkan Nabi. Saya misalnya punya uang 3 juta. Ini uang berarti 24 uang 10. Ya Mas Bur. Mahfud tak kei 1 juta, Lukman tak kei 1 juta, Madun tak kei 1 juta. Standar objektif, aku ngekei duit 3 juta tak kekno kabeh. Iku standar objektif aku darani lomo ta. Lomo banget kan. Pol. Tapi pikiran Mustafa nak Agus dia. Lomo apa ngaku rantuk? Lomo apa ngaku rantuk? Lha iku sing Allah duka, wong munafik ngono iku ketika Nabi bagi zakat. Fa in u'tu minha radu wa illam yu'tau minha idza hum ya. Nak kebagian ya darani Muhammad lomo, nak ora kebagian darani Muhammad mumet. Padahal aku ngekei duit 3 juta tak kekno kabeh. Ning Mahfud ning Lek Lukman iku jelas lomo. Tapi gara-gara kowe ra entuk bagian terus kowe medhit. Nah, Allah nggih ngoten. Nyatane wong sak donya mangan kabeh. Sebagian ya sugih. Hanya karena dia ditakdir melarat, terus wah Allah ora akeh paringi, nyatane aku ora dikeki apa-apa. Padahal hukum akeh paringi kan ndak harus terkait dengan dia. Ini kula baleni. Hukum akeh paringi kan ndak harus terkait dengan dia. Tapi hanya karena dia merasa tidak diberi terus darani Allah rapati hati Anda. Nyatane wong liya dikai aku. Lah nek hukum niku ruwet. Iku berarti padha karo ndarani ana wong ayu, bodine apik. Hanya kowe ra melok ngrasakno, ah ora ayu. Kan kowe berarti ra waras kan. Tak dibagai. Mesti ra dibagai, perkarane ra dibagai. Padha, misale Rumanto ngekek dhuwit aku 2 juta, gara-gara Mustafa ra gitu. Ah ora lomo wong aku ra entuk. Berarti dekne nafekno hukum sing objektif. Wong ngekek dhuwit 2 juta mesti lo banyak kowe ra entuk darani gak lomo. Iku maksudnya ayat fa illam fa in utu minha radu wa illam yu'tau minha idza hum yaskhatun. Lah Allah Ta'ala nguji kawulane lewat hal-hal begitu. Ana wong diparingi ayu diparingi elek. Padahal ajane enak, nak wong gelem syukur kuwi enak. Paring ayu ben ayu gampang rabine. Paring elek syukur paling gak ana sing merkosa. Mergo diparingi aman elek kan. Wong elek ning dalan-dalan ora ngarah diperkosa. Ndak artinya, tapi orang itu kan gak mau kan melihat sisi-sisi sing sifatnya agama kan. Ya mau misalnya kaya Lelekman melarat enak. Gak di potensi dolim. Wong melarat. Padahal sing wong apik apa sing mazlum? Jare Nabi sing dongane mustajab mazlum apa dolim? Mazlum. Aku mau sugih. Aku ra sugih berarti potensiku gak dolim. Lah nek sugih potensine dolim. Padha misale kira kiai ra ngalim, Gus kula ra alim, mah potensiku santri dikongkon apik. Nah kiai potensine ngongkonan rawan dolim. Nyata rawan dolim tenan. Kiai pepe santri nurut kon kono 14 tenan. Aku ora jare ro dhewe. Artinya mentang-mentang santri mesti nurut tuh kadang nglakoni barang yang gak masuk akal ya. Lah misalnya selerane keluar bulan, santri keluar bulan ya. Nah, selerane kukur-kukur, santri kon ngukuri awake suwe-suwe ben-ben malah ra karu-karuan. Artinya suwe-suwe selerane sak karepe dhewe. Ora penting-penting lah ngongkon. Mulane sampai ada cerita Jawa Timur itu ana Gus Jawa Tengah, ngenyek Kiai Jati. Kata kula sini Ihsan, keluargane Mbah Ihsan Jampet kan. Gus, jadi ini gak ada pula. Jadi kiai ini apa ngaji kan numpak hotel. Santri ini iku kon melayu nututi gurine, nggo kitab. Tapi melayu nututi. Dhisik ontel. Tapi itu macam kisah nyata, dhisik ontel. Nah, ini misalnya mobil, misalnya bukan melayu, butuh panas. Jadi tidak masalah-masalah ngono iku repot. Masalah antara sunnah ambek syariat. Mane wali abdal nanti ditanglepi. Nak donga mandi, mbok wong sak donya butuh saleh kabeh. Jawabe Hasan Sadali, Inna wa ta'ala idza qada amron. Ben roh ilmu wali. Inna wa ta'ala idza qada amron. Cara sakniki dadi sunnah. Amsaka al-sinata auliya iki an-du'a. Kailam yahtadhu. Allah Ta'ala kalau sudah memutuskan sesuatu, itu semua wali ditetir gak ndonga untuk itu. Ben ora izin. Mergo umpama ndonga lah ra mandi dadi sunnah. Dadi keputusan Allah. Jadi ra iso apa misalnya wali sing di langit, ya Allah semua kampung saya ini beri kekayaan semua sehingga tidak ada orang miskin. Enggak iso. Mbok wali sing di langit. Mergo dadi sunah pengenan dia wong larat sugih ana sing alim ana sing elek. Kok iso misalnya mulane kiai wali sing di langit, ya Allah santri kula alim sedang ra iso, ya wali di langit ra iso. Agar wak kiai sing ndonga ngono berarti bodho. Cara Hasan Sadali Allah Ta'ala nek di keputusan ya aku ora separi ndonga ngono. Ayo wali sapa sing di langit nak iso lho ndongane kabeh murid alim. Tetep harus bener sama. Ya Allah santri alumni kula sejahtera urip. Tetep ra mandi, sing terlantar ya akeh. Lah sing apik, sing ora ndonga kok ora mandi. Cara Hasan Sadali. Jadi Allah Ta'ala idza qada amran amsaka alsinata awliya'i anis dua. Oh, ilmu wali. Sampai nek dadi kiai tak ndonga. Lah santri mbok ndongakno apa? Ya ndonga sing umum perintah Allah. Mulane barang enak aku anut amru. Perintah Allah piye? Standar ya Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati. Ukurane fid dunya hasanah kan padha ra roe. Fil akhirati paling enak. Ini cara Jawa, sepenting alim-alim gak ada batas ya. Pokoknya paling enak ukuran-ukuran sing ora jelas. Penting, ora jelas itu penting. Lha ndak nyatane tenan. Kowe roh arep mantasul khotimah ta husnul khotimah kan ora roh. Kowe ora roh kabeh. Tapi ora jelas malah nikmat. Muga jelas roh malah repot kabeh. Dan samare krungu Rumanto husnul khotimah malah markai. Misalnya roh nak suul khotimah, tak eman ngaji lah apa? Misal pasar kembang ya, suul apa? Justru ora jelas kadang nikmat. Jadi itu apa? Bisa nikmati ya. Bisa nikmati ora jelas. Kulo bolak-balik kulo urip pede mbek pengiran. Misale kulo nggih tenan, kulo misale dikabari malaikat Jibril, "Hak kowe suul khotimah," kowe tetep bangga mbek pengiran. Kulo suul khotimah iku ora ngrubah keadaan nak pengiran ku Allah, titik. Kecuali nak aku suruh khotimah terus pengiran ora didawa kula nembe susah. Salah gini pengiran jawab ora susah. Ya tak pikir ora ono pengaruhe. Kula suruh khotimah menungso kan. Nah menungso kadang GR Mas Bro. Tuhan tuh dikaitkan dengan dia. Jadi gampangane dia itu tidak nyaman nyembah Allah hanya karena dia takut suul khotimah. Umpama dia suul khotimah lah harusnya tetap nikmat Allah. Dia itu kan tidak ada artinya. Sesuatu sing qadim, Allah itu qadim azali. Ora iso dirubah mek perkara sing hadis, rupa-rupane kuwe. Lah apa suul khotimah husnul khotimah mbok nggo gantungno barang sing jelas-jelas kok. Padha swarga neraka lah apa kowe gantungno aku gelem ibadah Allah enak nang kok mlebu swarga. Umpama ora nggih swarga, ora nggih keenakan, apa terus pengiran ra sida Allah? Hanya karena ora nggih kenikmatan swarga. Tidak bisa, Allah tetap Allah dengan atau tanpa surga. Ini dimaksud wong sufi ibadah ikhlas lillahi ta'ala maksudnya. Ulama fikih ngakali ben wong salat ikhlas diwarai usolli lillahi ta'ala, usolli fardhu asri lillahi ta'ala. Untuk menciptakan orang meminimalkan bayang swarga neraka. Tapi dasar utek nafsu pikiran swarga atau bidadari sepakanan enak. Itu tidak bisa begitu loh. Jadi malah orang hidup itu harus dilatih. Dari Imam Malik, latihlah ibadah itu jangan dengan ilat. Akhirnya kowe nganggo ilat. Ini mau contohnya kayak idah nek mbok akali dari Imam Malik. Paham ya? Jadi sunnah Pangeran ora iso dilawan. Jadi saya sabar. Kalau ada posisi melok wong, cek melok mertua, cek melok konco, cek melok majikan kok didolimi. Mun sunah jenengan Gusti nek sing malah didolimi. Sing numpang didolimi. Nah jenengan gawe sunah kok walian malah lucu. Ya misalnya kalau sing melok Rumanto minta Rumanto kok ibu yo. Karyawane Rumanto minta Rumanto, wong malah muni aneh kan. Padahal Rumanto minta bolak-balik wong ora darani ya aneh. Wong saiki sing berlaku ora aneh kebren. Gitu. Lah lucu nih misalnya. Mantu minta mertua, mungkin mertua nyia-nyia sithik, panas bener. Jadi itu anggap aja sesuai sunnah tuh. Baik. Malah sing lah saiki jajal, lu mantan minta karyawannya bolak-balik wong nandak nanggepi biasa kan. Ya bener kok kleru. Ah, sekali dibalik pasti karyawannya bener lah. Rumanto sing salah. Itu wong. Iya, eh, mulane. Kowe nek wali tenan kok Hasan Sadali ora donga barang sing wis dadi keputusane pengiran. Nah, itu donga berarti ora wali. Orang untuk bocoran keputusan. Ngono lho donga nganti nangis Gusti urip wong ngeten sio-sio. Entek nangis itu mau cari apa lah entek nangis itu. Keputusan. Kadhalika mengkono kabeh kuntum ana sira kabeh mingko kang sedurunge iki. Perilaku iku ana sedurunge iki. Tapi faman namung kemari rahmat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Wis keputusan sing salah-salah mang wis kliwat. Saiki disepuro mbek Allah. Cuma sakwise disepuro Allah fatabayyanu mongko nglakoni tabayun sira. Aja main bunuh. Sakwise tak sepuro iki nek ana wong sing ngucapno salam kudu mbok tabayun, aja mbok main pukul. Inna wa ta'ala wa ta'ala kana ana wa ta'ala bima ta'maluna khabira. Kelawan barang sing nglakoni sira kabeh khabira ndak sing. Besok insyaallah masih pesing awas.